Kisah sing hati-hati Nduk Helen Pika lan uga ana Alika yo Ger. Oh, nah. Oh. Ya. Doan. Rompi. Kowe aja cilik ati lho, Le. Hei. Lo. He. Jos. Pon adi ora bakal cilik ati lho Kakang kowe. Neng mburi kasih akeh. Jajale lho Rompi. Yo, hey. Wus. Ayo para rawuh, para penonton sedaya. Sugeng amirsani durung kono bro. Wah. Oh, nah. Yo. Ah, hey. Yo. Yo. Ah, lo.